Masih kanggo papai gali, mamai gali, kanggo mamai Rena, kanggo wong cangkringe geding, bapakku samia wong gintu kainu asedot. Sing ganteng ya ora-ora, tapi mung sampeyan sing gawe kulatur lope-lope. Kanggo wong cangkring, wong cangkring, wong cangkring, wong cangkring, wong cangkring, wong cangkring, kanggo wong cangkring. Sapa Mas? Anake Kang Basir I love you, tapi langka sing mampu sing gawe kulatur candu-candu mung cuma ayah mamae Abi mung cuma ayah sing selalu tak sayang mamai Abi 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 maning mami selo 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 mami selo. Ake wong lanang sing luwih mung kakang sing kepilih, sebab langka-langka sing duwe Osaka, sing duwe Osaka, sayang sing duwe Osaka, sing duwe Osaka, kanggo sing duwe Osaka. Mamai Abi, mamai Abi, mamai Abi, mamai Abi. Ake wong lanang sing tekan pada nawaraken cinta, tapi langka-langka sing paling setia mung cuma hayang kita RT senang rengki hayang RT sanga ambungkan sepisan sing duwe RT sanga sudah RT sanga. Ake wong lanang ngarayu ning kula ngomong I love you, tapi langka sing mampu wong cangkring gawe tercandu-candu mung wong cangkring sayang sing gawe olah kelingan wong cangkring mung cuma ayang sing selalu tak sayang RT sanga RT sanga RT sanga kanggo RT sanga. Mami selo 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 kanggo sing duwe tuang tambi, sing duwe tuang tambi tapi kanggo mami, kanggo mami. Ake wong lanang sing teka sing duwe mami paling sayang
sisi ping paling sayang nok sisi mung cuma Mimi Dipa paling sayang Mimi Dipa mater kesuwun kanggo Mimi Dipa.